iki lho payahmu iki lho iki sida peksa karo anu kowe pamit arep ngupadi tumbaling praja emas 3 pelung gumbal 7 gulung ngono iki lho pilare ora dibuka kok iso mbok oh iya lah piye to kerekane action Sari talek kancane aku ngomong apa aku ngomong blas ra tau ngoprak terus karo sinuwun sila hadi krama Seto Mas Yudo iki mau jare singa sida baksa mbak oh sidane sida baksa gelem ora tapi kadang ya singa Sri Tanjung Kang Mas Sida Baksa karo aku wong ayu kados pundi bathang